wis tak lali malah sangsara ya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu. Sekar Gadung Indonesia. Yuk. Spesial kagem Pak Bapak Pak Dim saking warga Desa Mbono dan juga keluarga besar dari Kelurahan Bono matur sembah nuwun Bapak Panitia sedanipun Ibu Panitia Bapak Limas yang ikut andil malam hari ini. Saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku bingung rasane atiku arep sambang nanging karo sapa nyatane ora kuwawa ngrasake atiku sing saya nelongso. Hei, ayo Jong. ya Pak Man. Hei. Wis tak lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara prasasa ra bisa lali esuk awan bengi tansah beda ati. Sekar Gadung Indonesia. Ebeng audio. Oh enak loh. Kanggo sangu mulai baca. Dalam. Dulur-dulur komunitas ya. Sing ana mburi. Katur Mbak Ai yang wonten Kademangan Blitar sugeng mirsani lumantar YouTube channel Kiminto Darsono. Saben wayah lingsir wengi mripat iki wonten Mas Edi Kedes ora bisa turu Mas Haryanto Rembang Jawa Tengah tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujaanku bingung rasane atiku arep sambat Mbah Unggul Sari sugeng mirsani Mbah Sugeng Rawuh nyatane ora kuwawa ngrasake atiku sing saya nelongso. Lolole wis tak
lagi ke taman asmara prasasat rapi solali esuk awan bengi tansah beda ati prasasat rapi solali esuk awan bengi tansah beda ati. Iya, terima Matur nuwun Mas kasih. Vita. Nggih, monggo.